Kiye kusen jendela ana sekonangane tali air njaba angger temboke mbledhek ya ora katon kang jero apike kan kaya kiye ana sekonangane njaba ki sekonangan jero kusen jendela nek angger kiye kusen lawang gawe kusen lawang ya kaya kuwe ana sekonangane njaba ge temboke mbledhek ya ora katon kang jero. Ki kusenan kiye. Kusenan. Gawe kusenan kiye ana sekonangane njaba. Sekonangan njaba. Ki sekonangan jero kaya kiye ke. Gawe lawang ya kaya kiye kusen lawang. Kiye kusen jendela, kiye kusen jendela. Ya ana sekonangane njaba jero.